Nyadran déning Budi Siswanto. Pokoke kampung iki kudu ana owah-owahan, urip kudu realistis. Ujare Pak Desarto neng Cakruk Perundan, Rondo Malam Setu, Kampung Mijen entuk jatah wengi kuwi. Kang Sabar, Marno, Dik Sugeng lan Ratno mung padha ngrungokake ujare Pak Desarto. Isih durung mudeng tumrap apa sing dikarepake owah-owahan kuwi. Maksude pripun to Desarto? Pitakone Ratno, anggota Perundan sing umure klebu enom dhewe. Ngene lho Rat, saiki iki rak wis jaman modern. Urip mono kudu lelandhesan kasunyatan sing kira-kira wis ora laras karo lakune jaman. Becik ya kudu ditinggalake. Pak Desarto nerangake karo ngetokake kresek wadah mbako lintingan sing dadi kemaremane. Terus sambung rapete kangge Kampung Mijen niki napa, Dik? Pitakone Marno nyambung apa sing ditakokake Ratno marang Pak Desarto. Lah ya sambung rapete karo kegiatan ing kampung iki. Sesuk sasi ngarep ki rak nyadranan to. Saben-saben ruah kok dadak ngambeng, nyego gurih, ngingkung karo gawe ketan kolak. Ora wurung warga lan kumpulan kampung ngetokake wragat. Iki apa ora jeneng ngeceh-ceh duit? Sugeng karo Kang Sabar sing kawit mau mung klepas-klepus udut banjur melu nimbrung omong. Laning niku pun ajeg dadi kegiatane warga kampung JD. Nggih, niku pun diputuske teng kumpulan kampung. Awit niku pun dados adat tradisi warga Mijen. Jare bapak kula niku pun wiwit jaman simbah-simbah. Kandhane Kang Sabar nyambung guneme kanca-kanca Rondo. Iya, aku ngerti. Ning apa adat tradisi sing kaya ngono kuwi mau ora bisa diowahi. Kepara yen boros-borosi rak ya perlu diilangi to. Wangsulane Pak Desarto sajak wicaksana. Lah kok wingi nalikane parepatan kempalan kampung nika jenengan boten usul, Dik. Wong sedaya warga niku nggadahi hak ngedalaken pemanggih, panyaute Sugeng. Satengah-tengahe lagi padha umyek ngrembug bab nyadranan. Katon Mbah Pawiro Sepir saweneh pinisepuh ing Kampung Mijen liwat nitih sepeda. Panjenengane banjur diaturi mandeg diampirake lenggah. Sugeng to Mbah, saking tindak pundi Mbah Pawiro? Uluk salami kanca-kanca Rondo sajak nyuwara bareng.
iki mau mung kloyong-kloyong neng gone jiran padha gilir rondo to iki. Nggih, Mbah. Niki nembe ngempal ning dereng komplit, dereng mubeng jimpiti. Mangke nek pun anggotane komplit lajeng bidal jimpiti wangsulane Pak Desarto. Lagi padha ngrembug apa iki mau? Pitakone Mbah Pawiro sawise lungguh prayoga ing antarane warga perondan kang jejagongan. Anu Mbah, bab nyadranan. Pak Desarto niku nggadahi pemanggih sanes, celuluke Marno. Lah, genahe priye? Yen panemune becik ya apik-apik wae padha disarujuki. Awit jeneng nyadranan iku rak ngirim donga marang leluhur. Awake dhewe ngarani kanthi tembung ruwahan. Amarga diadani ana ing sasi Jawa ruwah. Kanthi ngadani ruwahan kita banjur ngirim donga para leluhur kita ana kuburan kanthi nyenyuwun marang pangeran muga-muga dosa kaluputane para leluhur kita kalebu wong tuwa kita sing wis ndhisiki sowan Gusti Allah padha diapura. Ditampa amal kabecikane kepara antuk papan kang luwih mulya tinimbang ana ing alam donya. Lah, nggih leres sanget, Mbah. Cetha niku adat tradisi sing sae, sing pantes kita uri-uri. Cucul ragat sithik rak mboten napa-napa. Kalih malih saged ngetingalaken raos guyub rukune warga kampung to, Mbah. Guneme kang sabar nanduki panjlentrehe Mbah Pawiro. Jagongan iku sigeg nalika kenthong dituthuk lan padha suwang-suwangan mubeng kampung kalebu Pak Desarto. Dina Minggu esuk nalika Pak Desarto lagi nyapu latar omahe Kang Jembrung, ditekani sarwi kang sajak kesusu. Sarwi mono putune Mbah Bagyo, juru kunci makam. Pak Desarto nglereni anggone nyapu, banjur marani bocah wadon iku. Ana apa, Nduk? Pitakone Pak Desarto sawise sarwi mudhun saka sepeda. Namung badhe laporan, Dik. Kuburane Mbah Wiji simboke jenengan jemblong. Nika kadose ra dilebet, Dik. Oh, ya. Mengko aku tak mrono. Tak nyawiske pacul dhisik ya. Nggih, Dik. Ngaten mawon nggih. Kula lajeng badhe nyuwun pamit. Guneme sarwi karo Cruluk pamit. Sawuse ngrampungake anggone reresik ngomah, Pak Desarto enggal niliki kubure Suwargi Biyung lan bapake. Bener, lemah kuburan biyunge
sing durung genep setaune kuwi njemblong. Dheweke banjur kelingan nalikane bapa biyunge isih urip. Saben sasi ruwah ngene iki ajeg nyekar kanggo ngaturake panuwun. Manut kandhane bapa biyunge, jare kanggo nguri-uri adat tradisi Jawa nelakake rasa tuhu marang adat tradisine para leluhur. Ganti saiki Pak Desarto kudu ngenteni apa kang nate ditindakake bapa lan biyunge. Pranyata apa kang dingendikake Mbah Pawiro Sepir lan kanca-kanca perondan ana benere. Eling menawa mbuh sesuk kapan dheweke uga bakal mati, bakal dikubur ana papan iki. Age-age pacul banjur diangkat. Lemah ing pinggir kuburan dikedhuk kanggo ngurugi kuburane biyunge sing jemblong. Minggu ngarep dheweke bakal bali maneh ing papan kene, nyekar bapa biyung lan leluhure bareng karo warga kampung Mijen melu nyadran. Kapetik saka majalah Mentaok edisi setunggal tahun 3 2021.